Minas safari saking lelungan. Iki bab bagian yang ke-11 daripada adabnya lelungan. Terus mulai saking tangi saking guru sampai guru maneh, kemudian kesah sampai sakwang sulipun, mulai dari alit sampai wangsul ke Gusti Allah. Di dalam syariat itu diatur semua adab-adab, semua tata krama, semua aturan-aturan. Ini namanya agama. Terus agama oleh Allah itu diturunkan sebagai pedoman umat manusia untuk mengatur seluruh sendi kehidupan manusia, termasuk kita ini. Di mana maksud Gusti Allah menurunkan manusia ke alam dunia ini illa liya'budun, hanya untuk beribadah kepada Gusti Allah. Maka semua ibadah dipun atur kalian Gusti Allah, mulai dari ibadah yang alit sampai ibadah ingkang ageng, bahkan perkara-perkara yang sifatnya seakan-akan boten hubungan kalian ibadah, tetapi diatur semua sebagai bagian daripada syariat. Karena wonten sapa Nabi Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak qafala ing dalem nalikane bali sapa Gusti Rasul min ghazwin saking peperangan au hajjin utawa haji au umratin utawa umrah au ghairi saliyane hajjin umratin yukabbiru maka maca takbir sinten Gusti Nabi ala kulli syarafin ing atase saben-saben perkara kang dhuwur minal ardi saking bumi salah takbiratin kelawan penuh pira-pira takbiran wa yaqulu lan riko sing Gusti Nabi la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku wujud. Ilallahu amin Gusti Allah wahdahu hale dene Gusti Allah. La syarika ora ana sekutu iku wujud lahu keduwene Gusti Allah. Lahu iku keduwene Gusti Allah al-mulku utawi kraton. Walau lan iku keduwene Gusti Allah alhamdulillah utawi sakabehane puji. Wa huwa utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben sing diwiji qadirun dan kang kuwasa. Aibuna utawi kita iku aibuna pira-pira wong kang kembali. Taibuna pira-pira wong kang tobat. Abiduna pira-pira wong kang ibadah. Sajiduna pira-pira wong kang sujud. Li Rabbina marang pangeran kita. Hamiduna pira-pira kang muji. Sedekah wis bener. Sinten Allah Gusti Allah wa'dahu ing janjine Gusti Allah. Wa nasara lan wis nulung sapa Allah abdahu ing kawulane Gusti Allah. Wa hazama lan wis mengalahkan sapa Allah al-ahzaba ing pira-pira pasukan musuh. Wahdahu hali ijene Gusti Allah. Niki dungane Gusti Rasul sepanjang yang didengarkan oleh para sahabat, di mana Gusti Rasul menawi wangsul saking perjalanan, kirana niku saking peperangan, utawi saking haji, utawi saking umroh, Gusti Rasul bertakbir nalikane munggah ke tanah sing dhuwur. Terus nalikane tanahnya itu tanah yang tinggi, maka Gusti Allah maca takbir telu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah terus mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aibuna du Gusti kita niki tiang-tiang sing wangsul. Wangsul taibuna dalam keadaan bertaubat. Aibuna orang yang telah melakukan perjalanan
dan sekarang akan menyelesaikan perjalanan wangsul kendriani. Taibuna, dalam keadaan bertobat, orang yang keluar dari dosa untuk menuju pertobatan dari Gusti Allah. Itu namanya yang taubat. Orang yang keluar dari dosa untuk masuk ke dalam naungan maghfirahnya Gusti Allah, namanya yang taubat. Abiduna, orang yang beribadah. Sajiduna li rabbina hamidun. Abidun, kita ini orang-orang yang beribadah. Sajiduna, di mana salah satu ibadah kita itu adalah sujud datang ngersanipun Gusti Allah. Li rabbina hamidun, dalam keadaan kita niki memuji-muji datang Gusti kita Gusti Allah. Shadaqa wa'dah wa nasara 'abda, pun leres pun terbukti napa ingkang dipun janjiaken Gusti Allah, di mana Gusti Allah menolong hamba-hambanya, di mana Gusti Allah memenangkan kaulo-kaulo ini sing berjuang di jalan agama. Wa hazzamal ahzaba wahda, di mana Gusti Allah telah mengalahkan musuh-musuh Allah dengan sendirinya. Gusti Allah mengalahkan semua musuh-musuh agama, mengalahkan semua musuh-musuh pun Gusti Allah, setan, iblis, demit, orang-orang kafir dan seterusnya. Ini musuh-musuhnya Gusti Allah. Dengan sendirinya Allah mengalahkan mereka melalui tangan-tangan orang-orang yang berjuang fisabilillah. Niki donga niki dipun waos kalian Gusti Rasul. Iki pertama nalikane Gusti Rasul wangsul saking perang Badar. Gusti Rasul wangsul saking perang Badar dengan membawa kemenangan. Dengan membawa kemenangan, Allahu Akbar, shadaqa wa'da wa nasara 'abda wa hazama ahzab wahda wa ajaza junda dan seterusnya. Mila dalam perang Badar niku bulan Ramadan. Lajeng terus Idul Fitri sebulan Syawalnya turun sunnah sholat Idul Fitri. Maka malam takbirnya itu adalah takbir shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah ila akhirih, takbir kemenangan. Seakan-akan Idul Fitri niku disambut sesudah umat Islam melakukan perjuangan. Nek zaman rumiyin perjuangan melawan orang-orang kafir dalam perang Badar. Selanjutnya perjuangan melawan setan, perjuangan melawan hawa nafsu. Lanjut terus yang kedua dalam perang Khandaq. Dalam perang yang seakan-akan Gusti Nabi niku mboten mungkin menang. Secara nalar logika mboten mungkin Gusti Nabi niku menang. Keranten dikepung, seluruh Madinah dikepung oleh pasukan-pasukan Quraisy, ditambah kabilah-kabilah Badui ingkang dereng purun masuk Islam, semuanya ikut mengepung Madinah. Di dalam Madinah piyambak ada orang Yahudi, Bani Quraidah, ada orang munafik dan seterusnya. Mereka mengambil kesempatan. Nah, secara logika betul mungkin menang. Tapi ibu wau Gusti Allah shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahda. Gusti Allah memenangkan kemenangan untuk umat Islam. Gusti Allah mengirimkan bala tentara yang luar biasa. Itu bala tentara Gusti Allah dalam perang Khandaq iku arupi angin campur pasir, badai pasir. Terus angin boten karuan katai campur pasir, boten karuan pasir nutupi semua tentara Quraisy sehingga mereka ketakutan. Akhirnya tanpa peperangan tiang-tiang Quraisy wangsul kiambek ke Mekah niku. Maka dengan wangsul tiang Quraisy peperangan pun selesai. Kemudian Gusti Rasul nalikane umroh yang pertama
menika umroh Hudaybiyah gagal. Kanten tiang-tiang Mekah boten purun Gusti Rasul mboten Mekah. Maka wangsul Gusti Rasul mengucapkan niki takbir dan seterusnya. Lajeng tahun ke-7 Hijriah Gusti Rasul saking umrohul qadha tahun 6 Hijriah mboten angsal umroh. Lajeng terus tahun 7 Hijriah Gusti Rasul dipun paringaken umroh kaliyan tiang-tiang Quraisy, tapi namun 3 dinten mawon, hanya cuma 3 hari saja. Lajeng terus wangsul semua sahabat mendengarkan Gusti Rasul nalikane munggah maos takbir kalian maos gumuniki. Lajeng terus nalikane Fathu Mekah tahun 8 Hijriah. Terus terakhir nalikane Haji Wada. Gusti Rasul mengucapkan kalimat-kalimat ini yang diingat betul kalian para sahabat. Seakan-akan hampir semua perjalanan Gusti Nabi nalikane wangsul, nalikane munggah teng gunung, teng perengan, doa ini yang dibaca. Maka menjadi kesunahan bagi kita menawi wangsul saking perjalanan utawi perjalanannya naik, dan niki waos sebagai bagian daripada ibadah, daripada zikir yang disunahkan kalian Gusti Rasul. Tapi ini zikir sing maksur, zikir sing rumiyin nanti dipun zikiraken kalian Gusti Nabi. Menawi kita zikir niki, kita mau semua niki, insyaallah kesah kita berupa apapun kesah kita niku wangsul betul barokah. Wangsul sami kalian yang sing tobat. Perjalanan kita dianggap sebagai perjalanan ibadah, perjalanan orang-orang yang sujud datang Gusti Allah. Wa idza asrafa lan ing dalem nalikan wis parat sapa musafir ala madinatihi ing atase kotane musafir ya fal yaqul maka becik ngucap sapa musafir Allahumma du Gusti Allah ij'al kula aturi ndadosaken panjenengan lana marang kita biar kelawan Madinah kororon ing panggonan tetep warzuk wariskon lan rezeki hasanan kang bagus kula aturi ndadosaken panjenengan lana marang kita rizkon ing rezeki hasanan kang bagus. Cuma moko kali-kali liursil becik mutus sapa musafir ila ahlihi marang keluargane musafir mutus man ing wong yubasyiru kang aweh kabar bebungah sapa man hum ing ahlihi bikudumihi kelawan rawi musafir kaila yuqaddimu krono arai yen to ora rawuh kaila yakdim krono arai yen to ora teka sapa musafir alaihim ing atase ahli baghdatan kali sakit fayaro moko ningali sapa musafir ma ing perkara yukrihu kang sengit sapa musafir ing ma wala yang bagilan ora prayoga lamun dene musafir apa ayat ruko yen to dodok sapa musafir hum ing ahluhu lailan ing dalam waktu ini. Fakat warada moko teman-teman wis muka panahi larangan anu saking ayat ruko lailan. Wa kana lan ana sapa Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam ora iku ida qadima ing dalam nalikane rawuh sinten Gusti Nabi dakhala moko manjing sapa Nabi al masjida ing masjid awalan ing dalam kawi-kawinane wa sholalan salat sapa Nabi rakaat ing 2 rakaat summa moko kali-kali dakhala manjing sapa Nabi al baita ing dalam al baita ing omah. Terus Imam Ghazali adab balik menawi sampun celak teng desone, celak teng daerahnya, celak teng kawasannya, celak teng kotanya, maka mengucapkan doa. Misalnya dari siang kelakah sampai pajak misalnya pun. Nah, mau subuh Allah ij'al lana biha qararan. Ya Allah, kula aturi panjenengan dadosaken kampung kula niki sebagai qararan
tempat saya menetap. Kororon. Gusti Allah donga ngoten niku nalikane pun mlebet teng Madinah. Berdoa agar Madinah dijadikan sebagai kororon, tempat menetapnya Gusti Rasul. Di dalam riwayat, hampir semua tanah di permukaan bumi ini nyuwun datang Gusti Allah, mugi-mugi dados tempat kororon, tempat menetapnya Gusti Allah, Gusti Rasul. Boten namung tanah Madinah mawon, boten, semua tanah di dunia ini, di permukaan bumi ini betul-betul menginginkan untuk dijadikan tempat tinggalnya Gusti Nabi. Tetapi justru malah Madinah niku Nabi bungo supados Madinah dados tempat kororon, tempat menetapnya Gusti Rasul. Gusti Rasul jelas dipun perintahkan Gusti Allah manggen teng Madinah. Ugi Madinah pun nyuwun datang Gusti Allah supados Gusti Nabi menetap di Madinah. Sebagai satu kehormatan, satu-satunya tanah yang paling mulia di dunia ini adalah tanah di mana Gusti Rasul dipun sareaken teng mriku. Nggih menika tanah Madinah. Mila menika umpami Gusti Rasul boten donga pun niku Madinah sampun donga dhateng Gusti Allah untuk bisa menjadi tempat korornya, tempat menetapnya Gusti Nabi. Tetapi mengapa Gusti Nabi kok tasih donga ngeten niki? Niki untuk memberi pelajaran kepada kita umat Muhammad. Tidak semua tanah niku bersikap kepada manusia seperti sikapnya tanah datang Gusti Nabi. Mereka mengharapkan agar Gusti Nabi mungkin manggon mengriku. Tapi nek kita niki durung mesti dipun kersakaken, dipun karepaken kalian tanah yang kita tempati. Oleh karena itu kita niki donga dipun uruti dungane kalian Gusti Rasul supados tanah yang kita injak, supados lemah yang tempat menjadi mukim kita, supados tanah yang menjadi tempat kita menetap itu sami-sami ridho kita manggen teng dhuwure, ugi boten enten penolakan saking tanah niku wau nalikane kita niki manggon teng tanah niku wau. Mila kita nyuwun dhateng Gusti Allah, ij'al lana biha qararon. Ya Allah, kula nyuwun supados tanah, kota, tempat, dusun, desa ingkang kula tempati niki menjadi qararon, tempat saya bertempat tinggal, tempat saya menetap. Iku. Manten nggih namine tanah niku makhluk, desa niku makhluk, kampung niku makhluk. Mereka mempunyai lisan berbicara dengan Gusti Allah. Umpami boten remen datang tiang sing manggon teng kampung niku, nggih nyuwun dateng Gusti Allah. Ya Allah, kula niki boten remen nek tiang niku manggen teng kampung niki. Ya Allah, kula boten remen nek tiang niku mukim teng mriki. Nah, bisa saja tanah yang kita tempati akan meminta seperti itu. Mila menawi kita niki wangsul saking lelungan, ini yang kita baca. Supados kita rasan di satu tempat dan tempatnya pun rasan merami kita. Waj'al lana biha qararon wa rizqan hasanan. Ya Allah, kula nyuwun supados tanah, kota, dusun niki wa rizqan hasanan, kula panjenengan paringi rezeki ingkang sae. Rezeki ingkang sae, rezeki yang hasanan. Rezeki niku enten kalih, rezeki yang hasanan yang thayyiban, enten malih rezeki yang sifatnya istidrojan, menglulu saking Gusti Allah. Nah ini rezeki niku rizqan yang hasanan, rizqan yang thayyiban, maka merupakan rezeki sing walaupun kedhi, walaupun setitik, tapi barokahnya kepada sampai anak turun. Senaosa rezeki namung samunten kelihatan kehidupannya cuma seperti itu, tapi nyatane mampu damel ngingoni anak-anak, mampu damel nyekolahkan anak-anak sampai gugur, mampu damel ngomboaken anak sampai mantun, dalam mendidik anak juga mantun nyekolahkan sampai mari.
mendidik anak, mentarbiyah anak sampai selesai. Terus kehidupan keluarga rumah tangga nih sakinah mawaddah warahmah. Niki menunjukkan bilih rezeki yang hasanah, rezeki yang thayyiban. Niku enten malih namanya rezeki yang istidrajan, merupakan istidraj, rezeki sing penglulu saking Gusti Allah. Ketinggalan kuatah, ketinggalan itu rezeki niku luwih-luwih, tapi ternyata tidak ada ketentraman di dalamnya. Niku tidak berhasil mendidik anak-anaknya, tidak berhasil menjadikan anak sebagai anak-anak yang membanggakan. Niku niki namanya istidrajan, tidak berhasil menjadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Padahal cara rezeki ini mamprah-mamprah boten karu-karuan. Niku berarti istidrajan. Tapi kita boten saged menilai yang niku, boten saged. Sing saged nggih pertama nggih kita piyambak saged menilai, mengukur, menstandarisasi rezeki kita niku pripun. Nanti kita sing semerap saking pundi, alur-alur rezeki saking pundi kita sing semerap. Maka menawi enten perkawis-perkawis baik itu sifatnya kebaikan ataupun keburukan, kita piyambak ingkang saged menilai apakah itu niki thayyiban, apakah istidrajan. Kita sendiri yang bisa menilai, boten asal menilai orang lain. Itu teorinya niku kados seperti niku. Undang-undangnya, kaidahnya niku seperti itu. Bila kita nyuwun wariskon hasanan, wariskon hasanan. Terus nyuwun supados tanah, tempat, dusun, desa ingkang tempati itu rela menerima kita, ugi kita diberikan rezeki yang hasanan. Nek kiai kula tambahi hasanan wasian, salah api akeh pisan. Iki penting. Wis api thayyiban akeh pisan. Iku barokah nanti. Lajeng terus nek zaman rumiyin dereng enten HP, dereng enten telepon apa, ngutus seseorang untuk memberitahu keluarganya bahwa piyambakipun sang musafir niki sampun badhe rawuh. Misalnya pun teng Wajak. Nah, teng Wajak niki paring pawertos dhateng keluarganipun bilih musafir keluargane sing lelungan sampun dugi teng Wajak. Makin keluarga akan siap-siap. Nek sak makin ke HP, di WA keluargane, di telepon keluargane wis teko Wajak, wis kate teko sak jam meneh, setengah jam maneh. Nah, ini maksudnya apa? Supaya menghindarkan diri dari dugi teng griya secara baktatan, secara tiba-tiba, tanpa sanjang-sanjang malih, moro-moro dugi teng griya. Begitu buka lawang, enten perkawis-perkawis sing mboten remenaken. Omahe gak disaponi, gak dirijiki, sing wedok pas gak ono, kalau sing gak ono kopi, gak ono teh. Akhirnya ya terjadilah perkawis-perkawis sing mboten remen, mboten sae. Mari tukaran, nah dia itu mau tak enteni. Dan seterusnya utawi kadang-kadang kunci dibutuh sing istri. Aku sing lanang paling enteni itu ngarepe omah. Kalau kesel-kesel barang akeh, omah dikunci. Nanti semua itu ngobrol kalau tanggane. Nah, ini kan perkawis layak umum. Dan perkawis sing mboten meremenaken. Maka menawi paring pawertos rumiyin, maka tidak akan terjadi hal yang seperti ini. Dugi saking lelungan, mungkin sing istri buka lawang, gak ada kopi, gak ada wedang. Maksudnya niki perkawis yang luar biasa. Teng swarga niku enten suatu ketika cemleret cahaya yang mana cahaya itu sampai menyilaukan hampir semua penduduk swarga. Cemleret cahaya ini enten sinar cemleret. Maka para penghuni surga kaget, tanglet datang malaikat. Malaikat nopo niku kok enten cemleret sampai kados ngoten niku. Cahaya sampai hampir menyilaukan mata.
Niki nopo niki? Dijawab kalian para malaikat, itu cahayanya wajahnya seorang istri yang nalikane terbunuh niku buka lawang sing lanang kok nyambut gawe berpeluh-peluh keringat mari macul di sawah teko nang omah dibuka lawang karo sing wedok karo mesem. Terus esem maneh wedok sampe terus swarga mriku. Bu merumpute ya nopo? Bu main cepet ya nopo? Terus guyu mesem tok niku pun swarga punan. Buat melaroke ya opo? Terus dibukakan pintu rumahnya menyambut suaminya datang kerja, dibuka dengan senyum, kemudian dipun damelan unjukan kopi nopo-nopo. Nah, maka ini wanita-wanita yang nanti wajahnya akan dimilaukan para penduduk surga. Ini salah satu riwayat nih. Kados seperti kilo sampun nantos terjadi sing jaler niki saking lelungan dugi teng griyane sing wedok pas mboten enten kirangan teng pundi wis tunggu ngenteni sakmono karep omah empere omah ngenteni kunci singkatan ngeten iki utawi mlebet teng griya ternyata tidak ada persiapan apa-apa iki perkawis yang harus dihindari. Ugi mboten angsal wala yang bagi lau ayat turkohum lailan. Ugi jangan sampai dugi pas pada malam hari dalam keadaan mengejutkan. Iku teko ngaget dodok-dodok dalu. Makin ada salah sangka sing jero gak wani bukakno oleh nopo disangka maling, disangka rampok. Iku namine dalu kadang-kadang itu mencekam. Pertama di pihak yang di dalam rumah kadang-kadang nih boten jelas suarane, akhirnya kaget bisa ngono maling, akhirnya nyapno berang nyapno linggis kepruk karo sing lanang. Jadi kan ngeten iki boten prayogi ngeten iki. Utawi dodok lawan pas ono hansip, hansipe boten semerap lek niku sing duwe omah dicepeng akhirnya. Ini terjadi hal-hal yang tidak mengenakkan dari dulu, kecuali ada pemberitahuan jadi memang saya bisanya malam hari sepure utawi bis utawi mikrolete entene dalu siang ketinggalan. Bahkan Nabi